Ya, selamat pagi. Hari ini kita akan memimpin perungan. Ye, Medi. Apa perungan toh? Ye? Perungan. Pek to. Pek ti yo, pek ti iki berone suwir atau ditokno ben panas, ben panas. Sehat berone. Ben apa? Ben sehat, ben ora ben gak kena COVID-19. Ndak iya. COVID-16. Yo. COVID-16 iki. Berone ditokno iki. Ben ra kena corona iki. Oke, Dot. Oke. Tokno sik, tokno. Ayo tokno sik ah, wis ah, tokno. Kita tunggu di depan, oke, boy. Ya, kiri berungane di nganu lur. Di kana lho. Abune apa iki, Cah? Iki Mas Sendot. Toto. Mas Bas. Wis Mas Bas. Diapakno? Didelok ae. Sampe perasa di subscribe. Penting didelok ae. Didelok ae. Nek ber ora? Oke. Nek ber. Ayo. Dipe mesek lori lur. Wis sebret iki beron sing anyar iki. Kegedan rambut iki barengane. Duh, cek enak ndot, jure cek enak boy. Ki herdang iki panasno. Gedrone sisan boy. Karo penonton le sisan. Yo pranom. Ki radi radi anu wis pirang sasi. Yo, radi peme. Rong sasi luweh. Rong sasi luweh. Yo. Ngantek kanyepen iki. Ki apa masih, Mas? Ki pendol-pendole ditokno kabeh lur iki lur. Wis ki berungane, berungane nek pira berungane? Lah, untune coplok. Berungane nek pira, Bro? 6. Berungane nek pira? 6. Walah nek 6 iki lur. Ki berungane kok kene lur berketok akeh lur. Ki berungane nggoh malah nek umbrok. Aja lali subscribe. Aja lali subscribe. Ki udah di subscribe. Herdang panasno. Yo kene berketok akeh. Pentule gusti kabeh pentule. Ada merai enam, ada merai yo, bareng-bareng yo, ada merai. Ki ben awet lur ki sing pulang sapi wingi nane. Ben awet. Ki barang iki kudanan iki lur. Kudanan kabeh ini yo, Sep. Ini panggil video kudanan iki. Ki nganu lho. Ini kudanan di PMC. Layare ora teles iki. Penting nduk, penting di apa? Di PMC. Ini siki sing berman gaprak, beron gedhi. Buka sik, boy. Eh. Gila iki lho. Terbaru iki, terbaru putih. Ki enak. Oh, pentol-pentol. Pentole kejanggan nongi ini kita Joko Ludro di barungan ireng di barungan biasa ini ngerti ini kadak merah lho, kadak merah itu kok ini bisa ngaku kadak merah pura? Kayak bisa? Eh? Bisa ini kadak merah ya? Ini kadak merah ya, ini di PM lho kadak merah benar kademen. Hus, ki markase sualah. Tetap pewadang. Ki proses mencopot ndas kadak merak. Hus. Ki dipeme lur, ber
Ben apa jul di PMS jul? Mari apa jul? Ben apa kena lu? Ben apa? Ben gak mengkeret. Ben gak mengkeret gil. Ben lemes di PMS. Apa itu? Ada merae. Rotok kok coplok. Is. Eh dur sik. Lah iki sore jerek kabel iki. Brek nosik. Oh arep. Iki proses mencopot sadak merak. Iki wis panik boleh kabel ning kono ketoke. Kabel sing kulon. Sing kulon. Yo jebot sik ning kulon. Nah, iki iki sakmene mlebu lawang kono sedeng apa ora ya. Otok rene, otok rene tengah rene. Ngetano sik, ngetano sik. Lah. Mantap, dur. Enggak sih, Dik. Hop, slow. Hop. Ki loro. Ada merak yo arep di PME. Ganteng iki. Ganteng kayak silit. Oh. Saru. Di pencopotan nih. Pencopot ki enek kabel e ben orang bandul. Ya, bela dusak enggak ngono sik. Iya, Bro. Iya. Kadak merak duwe sing rong duwe apa iki? Kayak baru barungan Kediri. Yo, celengane. Karo celengan rotuku. Ampek ketek-ketekan. Ini ketek wis enak iki ketek. Yo, kok juga. Iki udah terus kecopot. Wis. Pemesisan sirai. Yes, di PME plus plak merah apa wis tuntune tutup isik wis seredang akeh ramboh barokane eh sapa ora kae yo terus sap wis kae diangkat mrene pol pol kulon kenceng ah. Proses lur. Hop. Meja jul, meja. Yo. Gak apa-apa. Duh, kae ndi kono lho, kae bocil kono lho. Kono lho ning ndi? Cendekno kok biasane. Di PMS. Duh. Madhep yo rene mejane. Macam rene mut lu. Medeng ngomongane menungso apa ora, Mas? Lah. Dhuwur delok pase sak pira dhuwure. Ki dijemur. Alias di PME ben awet. Oh. Ini penampakane lho. Ki mundur sithik ya. Lah. Di PME ben awet. Ki sirah kene barungane kabeh mok 6 lur iki lur karek 6 barungane. Slow. Eh, soalnya jangan lupa ditunggu video-video dari Mas Eko Channel.